ngudi rezeki. Salam pambuka. Keluarga besar saking Pondok Gede ya. Bukan
Spesialnya untuk Bopo Haji Tukimin, juga keluarga besar, keluarga Ibu Sugeng Rahayu Ningsih. Mugi saged dados jampi sayang ya Nduk ya Mas. Bukaan Nduk Mas. Pananggonmu bali bisa kumpul toyo wingi undi jaranan jarane ditumpangi jaranan jarane ditumpangi.
Monggo Mas Hengki kang ngening ati. Mugi katur dumateng piyambun para tamu kakung Sumawa Putri ingkang ambek sadu buti ingkang sampun derek dan inggih paring doa restu dumateng putra putri saking piyambun Ibu Sugeng Rahayu Ningsih. Mugi-mugi samawa nggih Mas Agung dalah adik Santika. Tayub Mas Ari. Luar biasa Mas Ari Mbak Titik ya. Suindun suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Rodok kagok Mbak Titik. Yuh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu. Koyo ngene Mbak Tutik ya. Estu Mas. Rino wengi tak impi-impi ati susah nunggu kowe balik. Rasa kangen ora bisa mari mung sliramu kan iso nambah. Apa ya ngono, Mas? Sragen ke Mbak Titik ben aja kagok. Sekali lagi kami aturkan kepada seluruh para tamu undangan bapak-bapak ibu-ibu. Monggo yang mau request tembang-tembang campur sari atau nuansa dangdut kami persilakan. Masih bersama campur sari Nuti Rezeki. Di penyebut-penyebut Ibu Tuti Makaryo sesarengan audio sound system Tomayu. Ugi kerjasama kalian Transporto Production. Wong ayu bepujanku
iki. Lah kok malah lali kelingan. Menerima atensi dari panjenengan. Ya Mbak Titi ditutup. Aja sempat Iya. Tambukun. Nggih, tanon plupuh Bapak Sumirin. Dumateng piyambak Bapak Sumirin dherekaken sukun kondur. Mugi-mugi konduripun nggih dipun paringi keselamatan dumugi tlatah Plupuh Sragen Jawa Tengah. Sembah nuwun sing rawuh monggo. Ayo Nduk, kene Nduk, tengah Nduk. Iya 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 iya. Kontore Bapak Sumirin. Diaturke aja dikundeli. Oke Bapak Sugeng. Pulau-pulau wis becaku. Ya dek ya. Awis sepancen dadi nasibku. Tak asun marang sliramu. Ojo dadi rumpi ing atimu. Ayo ning pasar lah kok tuku cipir. Jasa mayan ora tak pikiran duwe. Ojo kuwatir. Orang nganggo hati. Ono kadal mangani roti dan tak nyelocot digondeli. Aduh Mbak Titi aja digondeli. Ikhlas no Mbak Titi. Tak ikhlaske Pak De. Nang lagi Ikhlas. ikhlaske iki Jenengan maksudnya sugeng ikhlaske mundur. sesuk arep ngayahi tugas. Sesuk aku Pripun? tanggapane Gunung Komokus kowe nyusul piye? Lemah aku. Aku nak anu karo ado bayar kok. Do dibon. Gak aku. Si Mbak Titi kesel sepindah to, malih Pak, dherekaken kok. sugeng kondur monggo Bapak Sumirin sepindah malih mugi-mugi konduripun dipun paringi keselamatan berkah barokah selamat wilujeng dumugi tlatah Plupuh Sragen Jawa Tengah. Ayo dirampungke Mbak Titik. Pun lega ya Mbak ya. Sampun. Jogonen. Spesialnya untuk tamu undangan yang request titip Trisno dan nanti diaturnya juga Lintang Asmoro. Kita yang masih keluarga Ibu Nola ini. Nuansa Sragenan ya.
bojomu. Cerah foto production luar biasa kita ini. Aku ora kelingan Mbak Titi. Susah Tresno iki tak titipke jagane nganti selawase. Tresno iki ora bisa ilang nedyan aku mung ngadoh papane. Sing titip Tresno mau Mas Sinten Mas Agung, Tris? dititip aku Mbak Oh, Santika. jeh. Apa awake dhewe arek nang ngarep, Mbak? Ya ngucapke selamat wae ya, Nduk ya. Tadi Mas Bagus sudah mengucapkan belum, Mbak? Sampun. Sampun nggih. Sama wae ya Mas Agung dan Mbak Mbak Santika. Santika. Kaken-kaken ini tenan pokoke nggih, sehidup semati, sukses dunia akhirat. Amin. Dadi imam sing apik kanggo ponak aku, adik Santika. Aja kaya wis ora sida. Ndak enak sing rumangsa. Ayo yang punya titip Tresno mungkin derek joget ora apa-apa. Bukti rezeki makarya sesaya audio sabji tempo payu ugi didukung kalih wah yang luar biasa yang cerah-cerah deh cerah foto production. Yen nyawa manis esmu saya bisa lo atiku rino wengi ora bisa turu yen kelingan ramah kemuyumu. Sugeng Mas Atep dan juga Mas Tri. Tresno iki tak titipke jagane nembak nganti selawase. Tresno iki ora bisa ilang senadyan aku mung ngadoh papane. Mbak Titi. Sabar. Iki ana ya ora apa-apa, ana tambahane Lintang Asmara. Anjir. Iki ketoke anu kok Mas Bagus. Sing njaluk ki ya keluargane kula dhewe. Aje. Ya disarati ra apa-apa. Mau disarati karo Mas Bagus karo Pepi. Oh, berarti Iki sopone jenenge sing duwe campur sari ini Ibu Nola. Iki diteruske. Alhamdulillah, Lintang matur Mbak Asmara. nuwun, Mbak Dian. Pamujiku
Mugi katur dhumateng piyambun simbah kula, Mbah Tukimin. Dikeke sampure Mbak Titik. Aku diragoke sangu. Monggo Mbak Kakung. Satiratri kudu eleng lamas conto Ayo Mas, kijing miring. Miring Mas. Ayo Mas, kijing miring. Tunak weton medinalah krasa penak kok wegah medinalah. Ayo Mas, happy banget iki. Kijing miring lah. Ayo Mas, penak ngiring suwireng kok bolong tengah timbang ijeng mlebu omah. Ayo Mbak Titi diteruske. Monggo pertama sedaya ingkang badhe ngancani Mbah Tukimin. Mungkin anak cucunya. Ayo Mbah, kijing miring. Ayo Mbah, kijing miring. Tembok ning celon nek salah jare kapok. Kok njaluk maneh ki apa banget iki. Sembah nuwun. Sembah nuwun Bapak Tukimin. Yo lali lho. Yo enek endinge barang. Semangat tenan to. Semangat ben olahraga nggih. Sing penting nek bar ki engko ora ngurut ya, Nduk ya. Ora kram. Nggih, ayo. Apa iki senggakane parikane sing mburi ketok penak. Oh, dah sing Sing mburi penting ayo. aja kaya Ayo Mas PT Ri. karo Epi. Oh, ora Senggakane apa Mas Ri ayo. Ayo Mas Ri. Mano manyar susu dawa entuk mbok anyar lali mbok. Ayo Mas pinter. Kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Ngetan paling ulun alah. Penting kelakon. Lajeng ki napa Mbah Tukimin? Ya soto ora kaya iwake sapi. Ayo Mas, sing miring. Ayo Mas, penak miring jelali.
ya ora krasa, Mbah. Ora kowe mau balik pisan kan kowe iki ngadeg nang kono. Oh. Jaman iki kowe ngono aku ngene. Oh, ya wis. Ah, Mbah ngono aku ya ngono. Pisan, Mas. Heeh, ayo. pisan Mas. Heeh. Aku. Saben bengi nyaman Piye mbokmu? ora penak, Heh, ora penak ora penak. blas. Mbok capek iki. Mah aku nek mbok capek. Mah. Dipenerke. Oh dibenerke. Ya penerke. Piye ya le menerke wis ayo. Lah rasane ora pati oi dadi iki ya ora bener mleset rene aja ora apa-apa ya. Saben bengi. Saben dino terus. Adek krasa mak nut. Ngene kok. Lah ya jan. Anak putune sampe geleng-geleng kabeh to. Jan. Rekasane kok golek pangan Gusti ya Allah. Yen mamajangmu karo jaman lah rek ora iso balik piye Mas Ari? Urung iki. Nyah. Tak weke. Pisan kas. Nyah. Gile lah rek gur kaya karo ki opo kuwi? Ide-ide tok. Baline angkleng nang kraken. Nya. Pacitan sarwi. Jare Mas kaya desa ora iso tangi ki lho Mas. Gitu turun nang arep lawang. Ora laras ana apa-apa, ya tangi reso Mbah Kakung iki desa. Lah nangekke bojoku. Pancian ya Mbah, pancian Mbah. Wis kok yo. Panas. Ra
golek duit di pancen rekoso kok ora apa-apa. Penting mulih nggo hasil. Nah. 400. Angkleng lah seneng seragen ayo. Aku nek kon ngayahi ngene iki paling seneng. Mugi katur debat penyebut para tamu kakung Sumahono Putri. Budi rezeki. The audio sound systemnya Popayung. Juga bersama kerjasama dengan cerah foto Wah Sakjo Sendo.
Pak Kehormatan Bapak menyebut Bobong Atino lenggahe teng pundi monggo. Oji. Induk diaturi Bobong Atino. Monggo Bapak. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi sing tak impi-impi. Aku ora bakal lali. Omong sliramu papujan ning ati. Latihan sepisan ketemu. Monggo Bapak. Parang bakso. Nduk aturi nduk. Antu ibu monggo derek bakso dana santun monggo monggo kula tenggo pokoke pokoke kula tenggo ya nduk diteni nduk Monggo Pak. sliramu sing tak tresno karone wong liya apa wis dibojo to nduk aku wis kebacut tresno Bapak sinten? Nggih, Mbah Pri ngersake mengke sak sampunipun garwaning wong liya kangening ati nduk. Bapak Ngatino ditenggo teng ajeng. Pak Pokoke Ngatino. dinteni nggih. Mengke Nggih. kepareng jam mriki nduk ayo. Mas Hengki mengke dilanjut minangkani pambudi saking menyebut Bapak Tri nggih. Pak Pri. Pak Pri. Nggih. Kangening ati. Ayo nduk diteruske. Ning apa sli. Monggo Bapak Ngatino, Ibu. Bukti rezeki. Tak jose pokoknya. Nduk. Pada hari ini ada cawilan dari Mas Tri, Kerawang tamu, manajer Yuda Nduk, Bopo Herben. Ayo Nduk diparani Nduk. Dulu masih seliting sama saya, sekarang udah manajer Nduk. Bapak Herben. Selamat datang Pak Herben. Alumni. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi. Bebujanku ati susah wong pengen sliramu. Lah kok garwane wong liya wae ta Nduk? Monggo Bapak Erben kemarin request lagu mungkin lagu dangdut kami persilakan. Request dari Pak Pri monggo. Bekso lagu kangen hati.
Oh jin. Swindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Yen wong ayu bebujanku ati susah wong kangen sliramu. Sugeng rawuh Mas Kamijos kelan Ibu nggih. Setelah Pak Ngatino nanti diaturke tombo kangene adik Arsa. Ya, ditutup, Nduk. Aja sembalang wong bagus, Itu ya. Monggo. Pasukan Enggak, melaju. monggo Mbak Kumimin kali Pak Kakung. najake Mbak Sumirin ya, Nduk ya. Jeh. Rawuh saking tlatah Sragen Plupuh iki ya. Ayo Mbak Kakung terus mrene. Ayo bangun segaran. Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye jolali lho Mas. Monggo Batuk Mimin kangge nenggo Gatos Busono. Anak-anak pulang ke Arab, pulang ke Arab jualan kain. Siang malam Maluku harap, jangan sampai Sapa kuwi Mbak Titik? Iki piye? Ayo Mbak. Iki piye
aja lali lho. Ora Mas, ora kali. Ya Mas, ya. Go, Mbak. Mandap, Mbak. Sekali pilih kenton tak betul. Tak jajaki watese yoyo. Don tali kenton tak sambung. Pedhot tresno ning ati lara. Mbak Putri, kejoget karo Mbak Kakung ya. Akhiripun wilujeng siang, wilujeng kundur mugi rahayu ingkang sami pinanggih, pinanggih ing sarta panggenan kairing puji sura sudira. Jayaning kang rat suwuh brasta tangkeping ulah darmastuti nuwun nuwun bila taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin, inilah lagu dari sang maestro Keroncong Langgam Gesang. Monggo dumateng piyambun keluarga agung Bapa pisan sarombongan. Bupili paring kesang kondur. Dan iki piyambun keluarga agung Bapa Sugeng Rahayu ning sih. Nameng derek memuji mugi-mugi paringi keberkahan, diparingi keselamatan. Dumugi dalemipun soang-soang. Tur kelingan Anak-anak biyen tak openi yen saiki opo lali jarene wis menang penyanyi kesiangan wis menang keturut sedih kadang gombal kambul biyen ninggal janji ning saiki opo lali masuk Mbak Eva. Mas Hengki, ya nganggo hampekan barang wong jenengipun sepuh kok nggih. Nganggo napas nggih Bapak Sumirin. Aku ora nganggo napas, aku nganggo insang kok. Ngoten. Kaya iwak lele kok. Niki gandeng MC kondangi dalang antene saking tlatah Sragen Plupuh. Dadi dereng kenal bangsa HE Mas Hengki. HE ini ya mengalir aja ampun tik kandhani, nggak ngerti nggih. HE ini engko wae. Apa kuwi? HET. HET itu harga eceran tertinggi. Rego kok diecer-ecer. Bapak Sumirin. Dalem. Dadi nek pasale teng Jakarta niku nek ten HE nu dompete do langsung metu Pak. Oh. Ngoten niku. Lah wis rahasia. Rekene aku ki cah katrok aku. Mbak Eva, terutama dompete dalang antene. Oke. Jadi Bapak Sumirin, monggo. Sak yuta jalan. Apa gak sih kuat ya? Sak yuta jalan. Izin Mas Hengki sih. Ya ndak sing yang penting kan terima uang. Kulo paringi pirsa. Hah? Niki demenane Mas Hengki. Alah ki pokoke Salome satu lubang rame-rame ngono ya.
Tengah ayo. Sekara bisa Sekali lagi kepada keluarga Besan, apabila berkenal untuk pamit, kami keluarga besar Ibu Sugeng Rahayu Ningsih hanya mempersilahkan. Mudah-mudahan kepamitan atau pulangnya keluarga besar Bobo Besan diberi keselamatan sampai rumahnya masing-masing. Iya nak kelingan, kelingan anak iya opani saiki saiki ono yo iya iya iya. iki rung enek sing hak iki. Iki mau dino apesku ta. Kersan. Ayo. Jarene wis mekan keturutan sing dikatakan Kenani ya, Bu? yen ninggal janji ning saiki apa lali. Penyanyi yo nganggo lali ta ngene. Capek gunung kudu payung. Sekara bisa Keturutan guntangan desa Mas Sutris. apa malah Lorensaan seberangkali. bisa jadi. Garap alus diunggah ke Sragenan. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang jam sari pas. Umpama sliramu mergi wong manis, aku kang bakal nglilati.
kami ucapkan selamat datang untuk tamu-tamu dengan Ibu Sugeng Rayuningsih. Mas Ri, lagu namanya kenapa boleh Bapak Haji? Ini spesial untuk Pak Haji. Mitra sak jagat raya gawung ana ukir lan samudra Matur sekali. ora ilang memanise aduh dadi ati selawase bebajingan bekso monggo bae jumeneng monggo tayub tayub luar biasa ya Nduk ya. Mbah Kong semangat Si. M45. Ya mugi paringi sehat Amin. awet sale momong putra wayang. Amin ya. Nduk mau guyon karo aku rene munggah. Umure piro ya? 90. Rene medun 18. Luar biasa. Asik. Ini ketoknya mbok titik njaluk saweran iki. Nyinang karo ngilu umpama sliramu sekar melati aku kumbangi jam sari umpama sliramu mergi wong manis pun kakang gagal liwati cek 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 mitra sak jagat raya gawung ana ukir lan samudra ora ilang kemanise aduh dadi ati selawase diwalik Surabaya. Si Nduk Pep Anjing. wau pakurmatan